Sadurunge nglakon kowe tanding karo aku yen kena tak elingke mara gage kowe njaluk sangu 200 yuta tak sangoni ning kowe rewa kalah karo aku men kowe awakmu ora lara tur entuk dhuwit sing akeh tanpa rekoso lek nyawang prejengamu nyawang raimu modele kowe kaya wong melarat ngerti ta Madyato wujudku kaya ngene ning aku ora sudi disogok karo Brono Arta. Aku wis duwe kesaguhan lamun negara Mandura. Nyawaku tau doke. Ora kena tak elingke. Aku ora lali rasa deleke. Yen ngono gedhe cilik kowe wani karo aku, apamu sing tak medeni. Kowe tanding karo aku, gelut karo Suwati Mantra. Tanpa beda kaya dene. Wedhus krucul ngadepi singa brarong. Gajah mung suwe tuwelu. Macan mung suwe. Tikus cara buah-buahan. Timun mung suwe duren. Timune sapa? Timune kowe, durene aku. Timun keceblokan duren. Gres ambyar dadi sak walang-walang.
kowe tanding lawan Bratasena kang ngibaratake tomat mungsuhe duren. Tomate sapa le? Tomate kowe. Durene aku. Ora sah dadak kecoblokan nembe kesinggol kowe bakal mecotot nyawamu. Wis edan. Sumbar gak kalah karo aku. Kowe tanding karo Surati Mantra iso ngalahne aku padha karo iso ngraji angin. Iso ngalahke Bratasena padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Cangkemmu Sumbar yo kena aja nyangking malaikat mrindinge gitok ora. Ayo yen wedi aja wani-wani. Yen wani aja wedi-wedi. Tenan saut tak cekek kokok ketemu. Hak diandul pecah ndasmu. Kowe aja kalah, aku ora kalah. Maju. Piye, dari bel. Piye, dari bel. Maju nih.
Khususon si Bratasena muga-muga menang jurite laumul Fatihah. Iya, Kang.